Wong wedok ki ra diapa-apake iso nesu dhewe apa? Gumun lho aku ki. Lah iya gumun lho Pak aku ki. Oh, kowe esuk ngalami le. Mula anu pikiran sik kowe. Siapno mentalmu le. Wong wedok ki ora ngopo-ngopo iso nesu. Kono masak dipangan akeh nesu. Ora dipangan samsaya nesu. Tenan jan kranjingan tenan Mas. Wah jan ngeri lho wong wedoke tenan kok. Sekian wonge teko sekian. Wonge ning arep panggung pas ngono. Kah wonge ngulatke aku terus kok. Ini yang ngaku nak kerudungnya ireng. Ngaten nggih. Masya Allah, ya Allah ya salam. Halo. Wah, wes. Wong wedok ki ra diapa-apake iso nesu dhewe apa? Gumun lho aku ki. Lah iya gumun lho Pak aku ki. Oh, kowe esuk ngalami le. Mula anu pikiran sik kowe. Siapno mentalmu le. Wong wedok ki ora ngopo-ngopo iso nesu. Kono masak dipangan akeh nesu. Ora dipangan samsaya nesu. Tenan jan kranjingan tenan kok Mas. Wah jan ngeri lho wong wedoke tenan kok. Sekian wonge teko sekian. Wonge ning arep panggung pas ngono. Kah wonge ngulatke aku terus kok. Ini yang ngaku nak kerudungnya ireng. Ngaten nggih. Masya Allah, ya Allah ya salam. Halo. Wah, wes.